kandha sedina suwengi upama kae wani ning museum bojoku ilang. Ora wani ra. Iki lagi jam 2. Ora wani. Lah kok nek nganti wani Bojomu tenan ora iki, ilang. Kang. Wong kuwi juragan kakek ngomong kok. Lha nek nyatane ya urung teko Yo kene. nek sugihe percaya bandane oke Mas. Aduh. Ngomonge oke. Ya para, apa ya banget pedine. Lho iki kok malah sembrono nguyuh sak nggon-nggon. Lah iki lho, Rumangsamu rasane ndase sak genceng. Gune iki pesinge ngene iki. Apa ya apa? Sembrono. Wong iki cilik atine cilik. Kejak kopi aku liwat kuburane iki kok Kyai. sembrono. Sembrono piye? Ana apa? Tenan jebule. Tenan kepiye? Sandangan. Ora teko nggon. Terus kebes. Ora teko nggon, ora teko nggon. Iki lagi teko ngarep museum wis geblak semaput iki. Aku wis tekan bojomu. Kowe wis kelakon mlebu ning museum. Ya wis. Lah kok metu ngopo? Kok metu ngopo? Janjine piye janjine? Janjine piye? Janjine yen kowe wani nganti tekan esuk, undu-unduane bojoku karo bojoku. Ora iso jebule aku mbok apusi kok. Lah kok ngapusi? Wong kok ketopake engko jam 3 bar tekan esuk. Wong kok ngapusi wong. Ngono. Kok malah Ora, iki tenane piye? Sida ning jero museum. Sida tenan. Pancen ana. kowe iki nek ngomong mbok sing cetha. Lho kok malah guyu ki ngopo? Pancen ana putih. Putih-putih. Apa? Sapi. Sapi dasmu kuwi. Lah sapi kaya putih lho. Pancen ana putih. Sing raine ra ketok. Njur kuwi apa? Apa? Aku ora roh. Lho lah kok ora roh? Mesti meni. Lah, aku aku.